melihat menyenangkan hati. Ati ki ngendi? Yo yen kowe. Heeh, kene. Nggon aku beda. Ngendi? Yen ati ning kene. Kene. Rempelone ning kene. Kuwi kudu rempelong. Apa, Pak? Apa? Kuwi tumor. Tumor. Parine Padinya gemuk-gemuk. Ya. Kok wadul. Ayo, wis rampung. Heeh. Gilirane kok kene gentin Loh. Wis pindah. Mau aku. Ambar. Aku mau nang tengah. Terus wis pitek to. Terus gilirane garen. Siji loro telu. Iya. Siji loro telu. Iki brene sijine. Sik. Oh aneh to. Kok aneh? Wis to meneng wae. Lah giliranmu kapan? Kok lak lancar. Lancar. Keton subur nyenengke atine ngene jere Ati. iya ya ati Jalange takon ya. Apa? Yayine motorku lak rusak. Ya. Iki mau artine apa, Kak? Sing iki mau. Lah iya, Piye? motorku lak rusak. Rak nyelamur. Kata suburnya nang ati sik mau artine Ya, apa? namanya subur-subur memuaskan hati. Oh iya, menyenangkan. Motorku rusak dibantu entek 1 juta dibantu 500. Ki mau motormu nganggo biaya to ning rusak iki mau? Alphard merah ki kampase entek gari wesi to. Lah Alphate abang lho, Cok. Ora montor-montor ra kaya ngene kancane. Alphard kok abang yang nggih tumon iki aku. Kuwi iki ora le dibantu. Dipotong bayaranmu. Oh, Iya, kok lak bayaranmu dipotong ya, Pak? ora mungkin. Ora. Pak Jumari kok motong ora mungkin iso no. Lah kok iso? Lah wis dilunasi kok. Wis lunas. Apa dhewe wis entek iki? Entek gare krip-krip. Alphard kok abang kok kasih. Ngawur. Nano. Alphard merah kok dipaido. Kalising sambe kala Semoga bebas dari mara bahaya. iku banyu wonaku Wah. Ayo gareng. Agak gareng. Iki aku gurune. Lah giliranmu bawa kapan? Gurune ki yo nyontoni. Ya nyontoni sing wedi ing Gusti kawula. Ayo. Gusti kawula. Coba sing cetha. Kaya wong kembur ya. Sing cetha. Kaya berkumur-kumur. Kuwi wong gemremeng. Wedi ing Gusti. Yo. Wasti ing Kepala masjid ing Gusti iki piye to? kawula. Wedi ing Gusti kawula. Nggih ngoten niku. Masjid ing Gusti. Masjide Gusti menen bener. Wasti ning Gusti. Wedi ing Wit sihing. Gusti kawula. Oh, kanca tani kanca tani yekti saka guru nagri. Ya. Uga ababku kemelui iki sak ngak